Pamirsa, miwiti jangkah wonten ing warsa 2026, Pemkab Blora nata birokrasi lan layanan publik minangka upaya nambah performa makarya. Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman nembe kemawon ngelantik sekawan pejabat eselon kalih. Fokus utama saking penyegeran organisasi menika inggih punika kagem genjot inovasi pendapatan asli daerah utawi PAD lan optimalisasi layanan administrasi kependudukan supados langkung trep lan cepet. Kejawi menika ing babagan nguataken SDM lan peran mahasiswa, Bupati Arif Rohman ugi ngrangkul kawula muda. Utaminipun mahasiswa saking Impara UNES Semarang supados dados duta budaya. Mahasiswa dipun ajak aktif promosi potensi wisata lan kasugihan budaya Blora wonten ing Jawi Rangkah. Kagem nyengkuyung bab menika Pemkab Blora tetep nggadahi komitmen paring beasiswa lan program rekognisi pembelajaran lampau utawi RPL kagem nambah kualitas SDM para paraga desa ing tlatah Blora. Menika ingkang damel mongkoking penggalih prestasi tetanen organik lan kepedulian sosial pucuk saking gebrakan ing awal warsa menika inggih punika kasilipun Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman nampi penghargaan saking Kemendes PDT minangka Kepala Daerah Inovatif babagan ketahanan pangan organik. Konsep Kabupaten Organik wiwit dipun wujudaken kanthi kawicaksanan, saben desa wajib nggadahi lahan percontohan tetanen organik. Semangat menika ugi dipun barengi kalian rasa kamanusan kados dene adicara kenduri desa ingkang dipun rawuhi 50.000 aparatur desa kagem mengeti dinten desa sinambi ngempalaken dana kagem korban bencana banjir ing Sumatera lan Aceh. Kanthi maneka warna langkah menika Kabupaten Blora ngetingalaken diri minangka daerah ingkang dinamis, inovatif lan nggadahi kasedihan ingkang kiyat kagem majengaken ekonomi rakyat kanthi tetep njagi lestaring alam lan budaya lokal. Sedanten wau badhe kerangkum wonten pawartos saking Blora ing kedaden seminggu pungkasan menika. Pawartos ingkang sepindhah Bupati Blora ndhawuhi mahasiswa UNES dados duta budaya lan promosi daerah. Pamirsa, Bupati Blora Arif Rohman ngajak para mahasiswa ingkang nunggil wonten Ikatan Mahasiswa dan Pelajar Blora, Impara, Universitas Negeri Semarang, UNES, supados dados duta budaya lan penggerak promosi potensi daerah. Perkawis menika dipun andharaken wonten adicara pemilihan pengurus Impara UNES ing pendopo kabupaten dinten Ngahat 11 Januari 2026. Sari arto dawuh Bupati. Duto promosi. Impara dipun suwun aktif nepangaken kasugihan budaya Blora kados dene kagunan barongan wonten lingkungan kampus UNES. Jaminan pendidikan. Pemkab Blora nggadahi komitmen paring pambiyantu beasiswa kagem mahasiswa asal Blora ingkang nembe wonten pembengan ragat supados boten wonten ingkang pedot sekolah. Sinergi SDM. Langkung program rekognisi pembelajaran lampau RPL 2026 kerjasami Pemkab Blora lan UNES dipun niatakan kagem nambah kualitas paraga desa. Miaraken jaringan. Bupati nyurung wontenipun pendataan mahasiswa asal Blora kanthi titi lan bangun komunikasi lintas organisasi mahasiswa Blora wonten sawernanging kampus. Pawartos salajengipun pengetan dinten desa 2026 50.000 aparatur desa ing Blora ngadani kenduri lan ngempalaken dana kebencanaan. Pamirsa, wonten kirang langkung 50.000 pasarta saking unsur pemerintahan kacamatan lan desa sakabupaten Blora ngadani kenduri desa wonten alun-alun Blora dinten Senin 12 Januari 2026.
Kejawi mengeti dinten Desa Nasional, adicara menika dipun isi kanthi donga sesarengan lan ngempalaken dana kagem para kurban musibah bena utawi banjir wonten ing Sumatera lan Aceh. Poin strategis pengetan dinten desa. Pambiyanti program pusat. Bupati Blora ndamuhi desa supados nyengkuyung asta cita Presiden Prabowo Subianto, utaminipun program dahar bergizi gratis, MBG, lan ketahanan pangan organik. Ketahanan pangan. Saben desa dipun suwun nyawisaken satunggal hektar lahan percontohan kagem tetanen organik supados Blora saged dados kabupaten organik. Peningkatan SDM. Pemkab Blora nglajengaken program RPL Warso kalih 2021 kanthi kuota beasiswa subsidi 30% kagem 200 sekat kepala desa lan perangkat desa. Apresiasi pusat. Dirjen Kemendes PDT, Dr. Tabrani, paring pemuji dateng konsep kenduri desa ing Blora ingkang dipun anggap gadai nilai religi lan pantes dados tulodo nasional. Ya, alhamdulillah pagi hari ini kita ada kenduri desa. Ini dalam rangka peringatan Hari Desa tingkat Kabupaten Blora yang dihadiri mewakili Pak Menteri, Pak Dirjen, Pak Dr. Tabrani. Gimana Pak Dirjen dengan kegiatan Hari Desa di Blora ini? Luar biasa, terima kasih Pak Bupati. Ini adalah acara Hari Desa yang beda dari yang lain dalam bentuk kendurian bersama dengan Kepala Desa, Perangkat Desa, dan masyarakat Blora. Ya, Selamat. 4.000 orang lebih ini hadir di sini dalam rangka mensyukuri nikmat Allah. Semoga desa-desa di Kabupaten Blora ke depan akan semakin maju. Hebat. Terima kasih. Pak Tabrani kan dari kementerian Pak, mungkin Pak terkait program ini Pak, pengembangan investasi itu Pak. Pamirsa njangkepi pawartos saking Blora kanthi warta nguataken layanan dasar Bupati Blora nyawisaken lomba Posyandu 6 SPM pelayanan publik. Pamirsa, Bupati Blora ngukuhaken tim pembina Posyandu tingkat kabupaten kagem gancangaken transformasi Posyandu saking layanan kesehatan dados pusat 6 standar pelayanan minimum utawi SPM. Pengukuhan menika dipun wontenaken ing pendopo kabupaten dinten Selasa 13 Januari 2026. Sari Arto, transformasi Posyandu. Wewengkon 6 layanan. Miturut Permendagri nomor 13 Warso 2024, Posyandu sapunika nglayani babagan kesehatan, pendidikan PAUD, pakaryan umum, toyo resik utawi sampah, sosial, griya rakyat, lan trantip Bumlinmas. Lomba Piala Bupati. Saben kacamatan dipun suwun bentuk satunggal desa minangka pilot project. Prestasi ingkang sae piyambak badhe pikantuk Piala Bupati. Sinergi program pusat. Posyandu dipunajak nyengkuyung program dahar bergizi gratis, utaminipun babagan garap sampah saking pawon produksi daharan. Tasih wonten pawartos saking Blora kanthi warta Bupati Blora nglantik sekawan pejabat eselon kalih fokus wonten inovasi PAD lan pelayanan publik. Pamirsa, Bupati Blora nglantik lan mundut sumpah jabatan sekawan pejabat eselon kalih wonten Gedung Keuangan Daerah BPPKAD Selasa sonten 13 Januari 2026. Leliru kalungguhan menika dipun lampahi kagem nambah semangat organisasi lan gayuh kinerja pamarentah ingkang sae ing warsa 2026. Pejabat ingkang dipun lantik Retno Kusumawati dados Kepala Dinduk Capil, Pitoyo Trusing Tias Sarojo dados Kepala BPPKAD, Catur Pambudi Amperawan dados Staf Ahli Bupati Bidang Ekonomi lan Pembangunan, Joko Sulistiono dados Staf Ahli Bupati Bidang Sosbud lan Kemasyarakatan. Bupati paring dawuh supados Kepala BPPKAD ingkang enggal saged nyipta inovasi kagem nambah pendapatan asli daerah utawi PAD.
Dene Kepala Dinduk Capil dipun suwun siaga 24 jam kagem melayani sambatipun masyarakat babagan serat-serat kependudukan. Pamirsa, mungkasi pepanggihan ing pawartos saking Blora Media 18 Januari 2026, pawartos inovasi tetanen organik Bupati Blora pikantuk penghargaan saking Kemendes PDT. Pamirsa, Bupati Blora Arif Rohman nampi penghargaan minangka Kepala Daerah Inovatif babagan pangrembakan desa tematik ketahanan pangan pantun organik saking Menteri Desa lan Pembangunan Daerah Tertinggal Kemendes PDT. Penghargaan menika dipun pasrahaken wonten adicara pengetan Dinten Desa Nasional 2026 ing Boyolali dinten Kemis gangsal 11 Januari 2026. Poin strategis pangrembakan desa, komitmen tetanen organik. Bupati Blora dawuhi saben desa nyawisaken lahan percontohan tetanen organik kagem mujudaken kabupaten organik. Prestasi desa, Desa Geneng pikantuk penghargaan Desa Ramah Perempuan, dene Desa Sidorejo dipun angglesai babakan inovasi tetanen organik ingkang jembarnipun 50 hektar. Target ekspor. Kemendes PDT gadai target bentuk gangsal ewu desa ekspor nasional kagem nambah ekonomi masyarakat desa. Bupati negasaken bilih penghargaan menika dados pamecut semangat kagem Pemkab Blora supados terus nindakaken inovasi wonten sektor tetanen ingkang boten ngrusak lingkungan. Tentunya memacu kita bahwa dari Blora tadi ada penghargaan untuk Geneng ya, juara 2 nasional, untuk desa ramah perempuan, anak, pendidikan, dan juga kami diapresiasi terkait dengan ketahanan pangan organik dan juga desa Sidorejo. Tentunya ini memacu kita bahwa sektor ketahanan pangan ini penting dan Blora ingin bertekad untuk menjadi kabupaten organik. Nah, ini memacu kita semuanya. Mohon doa dukungan dari seluruh stakeholder agar cita-cita kita untuk mendukung program Pak Presiden dan juga Pak Gubernur terkait dengan ketahanan pangan ini bisa kita laksanakan di Kabupaten Blora. Terima kasih Pak. Mekaten pamirsa, reroncen pawarta ngenani gebrakan pamarentah Kabupaten Blora ing wiwitan warsa 2026 menika. Mugi-mugi sedaya langkah strategis lan prestasi ingkang sampun dipun gayuh saged mahanani kabecikan sarta karahayon kagem sedaya masyarakat Blora. Kula Urip Daryanto makili kanca-kanca tim produksi Blora TV ingkang ngayahi jejibahan ing wekdal menika nyuwun pamit lan matur nuwun dumateng kawigatosanipun panjenengan sugeng nindakaken aktivitas malih. Mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.